Pate kok kon nyekel ponokawan. Petruk. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jilih mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong nganggo training abang. Wile nyolong ngendi kuwi? Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, mbrese cengenges bandem batako raimu. Waduh, digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petruk inggih. Meneng. Pate kok kakak. Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh kakak. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Wong karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Ngopo nyusu-nyusu iki? Sinten kok Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki rak. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono? Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kon niku. Oh, kowe iki arep ngandani to? Kok Prabu senengane ngono. Isin aku. Ngandani. Ngapae kowe iki arep ngapae? Kowe arep ngapae? Kowe ngerti ra sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ya ora ngerti. Ayo arep ngandani, ayo gek cekan-ceket ora. Al-Fatihah tujuh Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu iki piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu iki piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-unekke? Kula ora ngunek-unekke, mung ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ha mbok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere getibal 27 wong elek nyolong mripat. Mung batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong, gong. Ngapa? Kowe iki ngopo menteteng barang iki? Oh nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho truk iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tilaki tak gawake intip. Men bapak iki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem diundang bol, kon ngundang ambeien. Wes. Bagong kurang ajar tenan. Wes meneng, Tru, nek ora wani metu sana. Kono metu sing aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja sewiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedhi bar 27 wong elek nyolong mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bar 27 wong elek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kok takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru, Bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang Kayangan. Aku nek ngene omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak, ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis iso ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampenakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40, kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes, nyes, nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki tak cor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki nek arep magang janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dumeh sampean duwe derajat pangkat, dumeh sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe, Bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darma Kusuma mula tak jak salaman kuwi ora nesu, mergo dheke ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dheke tukang ngomong aku, dheke sing ngayomi aku, dheke sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ah, ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang taun SD kon? 8 taun e. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar, ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono tok. Kira kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar, diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswane jajalan. Kowe saya ngene Maranata Mandru Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mandru Prabu Baladewa, wetok. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara nawa? Sapa sing cilik gedene sanga kuwi kadidene Baladewa menang boyo pustaka jamus miang jimat Lojata. Piye kuwi le omong kuwi? Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sanga kuwi kadidane Baladewa menang boyong pustaka jamus miang jimat Lojata. Tru, aku ditantang e, Tru. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ha ora wani kok dadak dlangap-dlangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong nek iso nglangkai kuwandane Petruk. Ayo walaedan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak ming tetengok. Nah, Petruk niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petruk. Dheke jajan ya kula ming turan. Malah tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo. Ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petruk wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petruk niku kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Ha, itu baru jos. Bagong, nun, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nendi papane wong neter kadigdayan? Lho, sampean krungu to kula rasane? Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petruk mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang. Wah, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbuh. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasah larang-larang wong edan. Kene guyu. Oh. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, Pak Babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Kula mati. Iya, terus sampean nggawa sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora weh, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasah wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ora urip awe. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal Jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya iya Bagong aja kaya bocah cilik. Pun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng pareng. Piye, Den? Iya. Piye, Gus? Iya. Ndara? Iya iya. Piye, Den? Iya Bagong iya. Kapan kae? Kapan? Mboten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang njaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kok Petruk sapurae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok yo dipenging. Ngangge wong kula penging ning sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madhang nek menging. Iya iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong nun Ratu Siniwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan ya ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, ro ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Rong, petak dasmu. Mboten, mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kale seba ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo 300 ora? Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah Ki Lurah. Kene tak silihi. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh inggih. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang lak ya isin to Werkudara. Kresna kok utang Andakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk dhite. Lho lho lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ora masalah, sing penting lemu dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh inggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara tenan. Yayi, kula wonten paring ngadhawuh. Klilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ingkang atos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten nelampan menapa-menapa. Werkudara. Nggih. Ewahaya ing pambudi. Kepiye munggo penemuning Siadi? Apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk? Barep kakangku. Werkudara piye? Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas nanging saora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake. Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah. Gandeng menika sampun wanci bedhug. Kula aturi nindakaken panembah. Ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal wangsul marambah makaping-kaping. Satemah samangke pikantuk tirta wening penggalih paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka jamus miang jimat kelima sada. Yayi Arjuna ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara budalna kang padha seba. Ingsun kundur ngedaton. Yo estake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena. Purna gatining paranggilan. Salo-salo kundur daton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading. Kadheraken sangganing peromban cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Palukon lakuning lekaso kita linuting kidung. Kadung kadereng amomong memangun manah rahayu. Oh. Mulih yo le yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinuwun Mandura, ning bareng aku ngematke Sinuwun Mandura metu pagelaran jaba ora pangling. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin, ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, heeh. Ngono wae piye? Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak lek arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bungah kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak ming niteni ning ati, Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Ha ning sing maju dudu Ndara Baladewa, Gong. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngawa. Ha ning kae iki pepundhenku. Wis ora usah ngurus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa arep mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, ha pendem. Wis kok le mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi telu, mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadhang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki Arjuna diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati telu. Lho, apa ora glereng? Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Ah, piye ora glereng? Ah ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek mungsuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku mungsuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujude. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ora iso ilang, Tru. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakale ndek rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati-mati ya. Lho, aku kowe, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kowe ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Heeh. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus, engko nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, wah sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe iki edan kowe iki traininge sapa e? Mbah mau semampir ning dol desa ana iki tak saut e, Tru. Ngene iki rak terampil nek kerangan. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Neng neng kene lho. Heeh, heeh. Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap pendha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabating para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petruk, mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, gong. Ayo gong. Sik wetengku lara, Petruk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa ta iki mau? Waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Ja omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune engko nek mari sikate, Truk. Oh iya, iya. Ning tenan lho. Ah iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok nglandhake sampeyan mung bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku sowan teng negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darma Kusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk, ning Mandrawati. Lho, sebabe napa? Ndrawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun selak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku gedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho pikir bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sronta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 27 pengelok nyelok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wantun wangsulan, terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran nyuwun. Sedaya niku iso dirembak, iso digawe apik, digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu, kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo cengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh nang alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro Bak Sursimba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlaku-nekke Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Rada penak wetengku, Truk. Mari, Gong. Mari. Tak nggo ngentut maktus ilang angine. Wis waras. Waras piye? Sikat saiki. Wis wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, ya wis pokoke siap terus mergane ora mung iki. Ndoro Garukaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora sida nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe? Sing arep nyekel kowe ora mung aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migrain iki, Truk. Migreno ini pacul sirahmu men modar sisan ngene. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong loro nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didedel sungute kuwi. Dedel dengkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekan e. Ora templekan, Bagong. Nggih pun, nggih pun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-kapake, aja males. Sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males. Siap. Tenan ya, Truk. Oke, oke. Pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi e. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Men jajal kok, Mas. Wong edan ora. Wah ya dijajal ya, Truk. Ha iya. Kok tiwas di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis diweling kon ngonokke ping 3. Dingonokke ping 3 ora metu ayo meng kesel tok, ha ta? Ha iya dengkulmu amoh ora. Tengok mburi kene. Nek Ndoro Garukaca Ndoro Antarja tekan kene, tata-tata gong. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndoro Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 men Ndoro Antarja metu. Ya. Tenan yo, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Tere kata dian Gatotkaca tinon tinon mapakarka suta tekabira Kresna. Oh. Bekti kula Ndara. Ya tak tampa. Gus, bekti kula Den. Ya Bagong tak tampa. Nesu tenan iki, Truk. Nesu tenan iki. Mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Truk. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Ya, Truk. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih, mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Nun. Kowe wani karo Siwa Mandura? Mangirimi, Den. Wani kula menika dasaripun rasah kakean bunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo punden Pandhawa, wani karo anak-anak Pandhawa. Petruk, aku ora sudi dibatur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga, mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano ngene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke punden Pandhawa. Tak pancat pundakmu, tak untir gulumu, tak gembol dasmu Petruk. Truk, Truk, ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho. Menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas, jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano tak pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora ana sak kuku irenge umure karo Petruk. Oh, sampeyan ngendas-ndaske kula. Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngono lakonmu. Ngapa ya, Truk? Cewek menengo. Ini kula lara, Den. Sampeyan cilik kula ithik-ithik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinter mawon ning ora tau nyuwarani Petruk kaya ngene niku ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuwarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara ngunake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandu niku ora ana ratu sing wani karo Sinuwun Prabu Pandu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Lha kok dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti, wong sampeyan ya isih bocah. Sampeyan ya isih bayi. Lha dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Enti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijoli blas. Niku labo-labet kula karo sampeyan. Lha nggih. Dina niki ati kula lara tenan. Monggo nek ajeng mang potol sirah kula mang potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo mang potol. Ndak selak potol dhewe. Mang potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandu. Lho Petruk kok wis mati. Empun. Kena ngapa, Truk? Pun tek baterene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampeyan. Yakin sumpah niku. Ya. Ye, wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora ndek rasa sedih kok iso nangis ya, Tru. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Garuda tak tangisi, raine saya pucet, saya pucet, saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Garuda. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe wis saya gemeter, telapakane tangan kemringet, nervous. Heeh. Wah gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, ora dong kok. Nervous kok panganan. Brubut mayu. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andarantasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukungkon bapak. Awak kaya arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora? Nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Tru. Antarjaya ampuh. Ampuh ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Akal ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Ndara Garuda arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Gong. Aku ora iso mikir, Tru. Wong sirahku gedhedhuk. Sirahku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe ora ndek otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik dengkulmu mlocot ora. Ya, aku tak ngaso ning ngisor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong, ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar, ha. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep tok apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Ha piye carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni. Madosi sinten, Den? Petro, Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Kono rono kono. Engko kowe jajan. Ora, ora. Aku lho tak jajake lho. Iya iya engko. Sangune Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya, tak lindungi, Truk. Ya. Nyambut ngono kuwi aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamarata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketoke kowe iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Heeh. Ketoke kok kalan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kene, Truk. Ya. jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten napa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Lah kok abrit pasuryane? Aku goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Oh, Petruk iki ngeyel kok kandhane. Truk, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku ki nutupono. Aku ora ana, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah ora ngono. Ya. Bairana, Bairana. Petruk ora ana, anu mboten nonton. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petruk ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk, krungu e, Truk. Ora tak cuwek matamu wis wis. Kono Bairana omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niki wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM, gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Eh kok Bagong Petruk ndi? Truk. Piye sing goleki kowe ta? Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk? Ah iya. Ha ta, Truk? Ora seru-seru. Ha ta, Truk? Lali ya aku. Madosi Petruk. Iya. Terus ajeng manapake? Petruk arep tak ajar. Lho. Petruk niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap. Ah, biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah, karang Bagong iki dawuhane banyol e. Hah? Karepmu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk, terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha? Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Kuwatir. Aku nggawa apa? Peli kita. Hus. Bel kita. Ah, bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe piye? Ora. Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Korene Petruk, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis genah aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak adeni apamu, Jo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wis aku sik, kok sik sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku mlonyo tenan cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak, kowe nek ngidoni aku tenan aku iso mlonyo tenan kowe putu ula e. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku, aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu, aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku. Ora. Kowe iki nek idu adoh banget. Aku nek idu mak ngono tok. Arep ngopo kowe? Jo. Opo? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Hah? Ora no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ngono kuwalat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kuwi kakangane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget kuwi. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ngono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau mbok. Bapak iki munduk menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak didaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petruk Bagong iki iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petruk Bagong kowe tak weni aji-aji iki, aji-aji iki ampuh kegila-gila. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petruk karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke, Jo. Ayo kagetokno. Rekasane nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petruk ki arep semangkean apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase ora. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki nek mung kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki telapakku ki nek saya abang. Kowe sing ngeyel tak dumukke nang dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe, Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapakan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Njajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu, Aji Sastra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparat kowe. Udar. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku wis saya wedi, saya wedi, saya wedi. Tok kapake to le, tak apusi. Tak apusi piye? Aku anake Semar, Semar iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Dieling-eling to? Oh, tanggaku Ismanto arep tak kon lunga kok. Meng kelingan terus e. Ismaya, Ismaya, kuwi maringi aji-aji karo Bagong. Iki sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dada, dada dengkulmu kuwi. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang, iki tak tamake gunung jugruk segara asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Heeh. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane mak pek. Aku wis tak tes terus. Wah iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung ngendi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Kowe ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Heeh. Tak uyuhane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ayo sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ngono kok. Udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Heeh. Sapa? Praoto. Pragota, Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Truk. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro, diajar wong loro le. Mangkah anggro sesumbar tenu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Oh. Oh. Waduh, lagu. Nampa dawuhing Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kon nyekel ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok kon nyekel ponokawan. Petruk. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jilih mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong nganggo training abang. Kuwi nyolong ngendi kuwi? Wah, lah arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Ha! Ha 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 ha. Wah, mrese cengenges bandem batako raimu. Waduh, digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petruk inggih. Meneng. Patih kok kakak. Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh kakak. Kang gresing. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragota, ya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, aku ora ngerti. Lumbute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to nek guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyin. Nek pun dijagal ajeng mang bodho ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petruk niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa? Wah, cencang jenggot kroncak-kroncak ya. Yang lunging kadung mabung. Wis ngadeg e. Os. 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 Cukup tangane. Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul, lah kok malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Panakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kaliyan Petruk kandhong bolong kula sumanggaken sinuwun. Wah, gugu karepe dhewe. Manusmaning jajaran iblis lanat. Petruk kandhong bolong, kowe ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glandang Nenggala jeblok wetengmu barat. Wah, nek ora mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Saka negara Ngamarta glandang Nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Mlayu sipat kuping. Wis mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aduh. Aku kok ya lali nek nggawa adhiku to ya. Lha go mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok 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 kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa Nenggala. Iki Bagong barang melu slira-slire nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, heh? Slamet kowe. Aku ngojek e. Wah. Ngojek ah, kowe asem kowe. Aku sogah melu tron acarane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petruk ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho, Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku nang nek ngejak wong ki kelingan truk. Ya ora ya ngapura karang ya. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi, Nenggala ki pusaka kadewatan, pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau diceritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai diceritani ta ora? Apapun sing dumadi nang donya, iki eneng dayane apa wae, kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone, nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono, entuk firman saka Gusti Allah, "Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi belah." Kuwi merga saka kersane sing gawe urip. Iso lho truk Nenggala kae, kowe maju methuki Nenggala, terus Gusti sing akarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramakan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe, kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora nggo, aku ora ana masalah ora Baladewa. Apa? Aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan le nantang. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk. Kan ora muni bathangku. Ha ta? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om mlayu. Kok sagoh? Iya ya. Ha iya. Aku kan ora ana masalah. Sing ana masalah kowe. Kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojo Nenggala ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok Jojo Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Ha kene. Ana tandange. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya karo omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi engko nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isin aku nek kowe mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati ya men. Ha ngono. Wong kowe urip ya mung doyak-oyak bang plecit kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung nggo mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angger-anggeran didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degane. Ya sak karepmu. Kurang gayeng gitu ya, Gong. Wis iki wae gayeng. Ya. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabuhi bapak. Ya. Karo anakku sing barep kae wis arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing neng samping omah kae dolen sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobeni ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk kae sok nang kandang pitik kae nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok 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 arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ning aja nggo jempol. Mati pitike, nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Modar, ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tok titipke. Heeh. Omah titipke sisan. Terus liyane wis. Sik tro karo tak goleki orong-orong ketoke tiba ning pangkonku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir werna-werna. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titipke kowe sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku asline kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep ora anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Kae tok kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amok Surawarata, Jawarata imbang yen para padha. Dirle. Wah. Anu semare jajalan iblis. Lho. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki kowe? Surasa dadak kok kan gunung tanpa guna. Ayo, iki Petro kanthong bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Tamake gunung jugruk sekorasat. Iki Kiai Nenggala pusaka kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa? Mati dening aku. Kresna sinayang mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira. Ong kang mitiran ing astaning asta. Jernyatanipun Petruk menika tasih panakawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi, mboten saged amambengi kamurkanipun Kaka Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sakmangke kados pundi kula aturi tanggel jawab nelampanipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula, tumunten kula boyong wonten Negari Ndorowati. Mangke menawi Negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Kaka Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi Negari Ndorowati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Nok ngestaken dawuh. Koko Prabu, nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok njaluk pamit dhisik? Tegese Siadi ora nganti pun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin. Menawi kula menawi sampun mangke damel padhang negari Ndorowati, tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut. Yai tumuli pusaka laturi maringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Kakang sowan nang Praja Ngamarta, mestipun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih. Nanging lha kok ora kaya sagedhagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang sowaning pun Kakang. Yai Aji, wonten menapa? Werkudara eneng apa, Dimas? Arjuna mara gage matura eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Nggih, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinimbalan pustaka Jamus Lima Sada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk, Petruk keneman nenggala kendang kapracondang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng surya kembar. Mboten ketinggal Koko Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Aji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggalih sing werna-werna. Nadyan panyakra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakno saka lambe atining Siadi. Ya. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Ya, Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka. Arjuna wonten paring dawuh. Umpama pun Kakang kuwi kembang si Adisarine pun Kakang geni si Adi urupe ora bakal dipisa dipisahke dening apa wae. Mekaten Koko Prabu, wengakno permana jati. Ayo gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu, mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangendrajala ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Koko Prabu, kados pundi lelampahan menika? Werkudara, nggih. Mireng to, Yayi? Krungu. Wis. Yen Setyadi krungu tegese iki dudu caping Kresna, nanging ature adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba marang Nata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Werkudara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya, mongko sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa borok. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing pustaka Jamus Lima Sada aku weruh dhewe wujude Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Aku ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Prabu kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, oh Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepunden kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho niki Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah, kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya. Ana Kakang Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Bekti kula, Pak. Eya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengko pengawak Bodrandamar sasi gita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken, kula ajeng nyadhong dawuh, Den. Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning karang kadempel iki mung kepengin nyadhong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Pancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten praja ing Ngamarta. Mongko nyatanipun niat kula niku apik, ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging Nenggala ical dipun kedhepaken. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Ah, lha niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye, Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa, nek ingkang ngasta pustaka Jamus Lima Sada menika sampeyan, sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndorowati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Klimasada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati? Nek isih urip teng pundi papan dununge? Nek pun mati mang kukup kunarpane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Miyat langening kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan padhang kasoran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga jagat paisaning Bathara Wayang jagat Kakang Semar kula wonten dawuh. Ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal selak. Aku mung mundhi dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Ah, nek ngoten kula matur nuwun. Aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Limasada. Lan yen iso mupaya menyang endi dununging Petruk. Matur nuwun, matur nuwun. Kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan. Aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang Mimbanata Ndarawati ingkang ngasta pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula. Oh. Mangkahanggo sesumbar lindo bumi gunjing gumaludo guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Ing sapa iki? Durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngrit Wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak. Ngono Nalindra mudha sapa? Takon karo aku Nalindra ing awau langit Prabu Dewaningrat. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar Paranyata. Mlonjong botol aku mungrit Purwadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta, Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada iso direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu negara Ngamarta, Raden. Tresmak bathuk mata mlorok ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, dalah yen ngono sing edan nemoni macan. Apa abamu? Ayo, babar pisan ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pri-pri pang-pange, kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Mara jajalan Janaka legane ing atiku. Oh! Gusti. Oh. Wong pinter, nek pancen iso aku tulungono. Kula sagah. Nek kowe saguh, nek kowe nganti iso ngrebut pustaka Jamus Limasada, mateni Dewa Kaana, kowe tak wenehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plataran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Ngopo nyusu-nyusu iki? Sinten kok Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki rak. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono? Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kon niku. Oh, kowe iki arep ngandani to? Koko Prabu senengane ngono. Isin aku. Ngandani. Ngapae kowe iki arep ngapae? Kowe arep ngapae? Kowe ngerti ra sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ya ora ngerti. Ora arep ngandani, ayo gek cekan-ceket ora. Kowe ngrebut pusaka Jamus Klimasada kanthi carana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe di. Anak wong kok tiba saka dhuwur. Sapa iki? Ana wong kok kaya becak. Becak dengkulmu mlocot kuwi. Oh ya, sapa iki? Syukur tole kowe ijik urip cah bagus. Siji karo Rata Ndarawati, loro ro bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur tole kowe ijik urip. Ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa, nganggo dewa. Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan panuk maneh. Wah. Oh. Le mempeng le ngoyak. Sapa to ya kok bapakku sajae seneng banget ora tak cek. Nekat tenan tanpa cementel we nekat lho. Kata apa, Pak? Salahnya kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nengane. Semangkean ora. Ah! Ngapa Emer? Bali. Inggih. Ayo bali. Inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbala geni kowe. Nyuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali-bali. Oke mabur. Inggih, ngestaken. Ah, edan. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe nglethakne ngarepe. Ah. Gambar kupu. Wah. Matur nuwun den pun kersa rawuh mriki. Ya. Ndara kula Puntadewa bareng tindake karo kembar. Syukur syukur. Pustaka Jamus Lima Sata diasta dening Sinuwun Ndarawati. Pun nglempal teng Karang Kadempel mujudaken anggen kula mbangun kayangan. Mugi-mugi srana kula mbangun kayangan menika gesangipun para kawula sageta embanipun kadigesang wonten ing kayangan. Kebak kanekmatan, kebak katentreman, kebak kamulyan, kerukunan lan kabagyan saha kesarasan sumandhing dhateng sedaya warga mriki. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangaksaming langkung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.